Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Seluruh santri yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita semua masih dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita semua masih diberi kenikmatan fisik, lahir batin, kenikmatan iman, juga kenikmatan sehat, sehingga kita semua bisa melaksanakan aktivitas kita keseharian dengan baik. Semoga apa yang kita lakukan senantiasa mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah mahasantri yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala dan yang saya banggakan, alhamdulillah pada kesempatan hari ini juga kita bisa meneruskan kajian kita kitab Qurratul Uyun yang pada kesempatan hari ini sampai pada halaman ke-39. Baik, langsung saja saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khalilu as-sadiqu, utawi khalil kekasih iku bermakna duweni makna as-sadiq, ya kanca, ya teman. Jadi kata khalili ana ing bait nadhom di atas itu bermakna sodik, ya teman, ya konco. He koncoku, khalili ateges he koncoku. Wa yusma'ulan den jama'ake lafal khalili ala akhilla. Jama'e khalil itu akhilla. Wasirwalu, utawi lafal asirwalu lughatan Fisarawila, secara kebahasaan mungguh bahasa yaitu as-sarawil jamaknya. Wal jumhur utai jumhur, kebanyakan mayoritas para ahli bahasa an-sarawil sak temene lafal as-sarawil iku ajamiyah. Jadi bahasa ajam, bahasa non-Arab. Jadi bahasa ajam yang kemudian masuk ke dalam bahasa Arab. Wakilalan tendawuhake Arabiatan, tetapi ada juga yang mengatakan sarawil itu berbahasa Arab. Artinya asal kata dari bahasa Arab. Jam'u sarwalah, karena sarawil itu adalah jamak dari sarwalah. Takdiron dipun takdirake wal jam'u sarawilat, lan jamak dari sarwalah itu juga sarawilat. Kama fil misbah, sebagaimana yang termaktub di dalam kitab Al-Misbah. Kama fil misbahi kaya dene kang wis ana ing kitab Misbah. Wazina'u bil maddi wa yaqsu. Wazina'u iso diwaca azzina'u kelawan mat utawa azzina tanpa mat. Wakilalan den dawuhake al-mamdudu lughata najd. Kalau yang dibaca menggunakan mat, az-zina'u itu bahasa Najd, daerah Najd.
Wal maksuru adapun wazina tanpa mat, tanpa dipanjangkan, itu lughatul Hijaz, bahasa daerah Hijaz. Jadi antara Najd dan Hijaz ada sedikit perbedaan bacaan atas az-zina'u dan zina. Wa qawluhu lan dawe nazim wa qawluhu lan dawe nazim haka wafhama haka sing kaya mengkono mawafhama padha ngerti ya sliramu. Tatmimum minangka dadi tatmimun minangka dadi genep-genepe bet. Jadi untuk kepentingan guru wilangan, jadi suku kata dalam satu baris bait puisi gitu ya. Tambih sebagai penjelasan lagi, tambihun yukhadu den alaq den diambil mingkaulin nadim saka dawuhe Imam Nadim sing nganggit nadzoman iki rahimahu mugi paring welas asehu ing nadim sapa Allah taala lihilliha as-sarawila lihilliha krana mbukae ing as-sarawil ing celana dalam. Iki saya ngomongke celana dalam, ini lanjutan dari minggu kemarin. As-sarawila anna lubsu as-sarawila sak temene lubsa as-sarawil oleh nganggu celana dalam, oleh nganggu sidi celana dalam iku matlubun den pure fi haqqil arusah ing dalem ing dalam hake ing dalam kewajibane penganten. Wa huwa kadzalika wa huwa utai hukum sing mengkono mau bahwa menggunakan celana dalam itu adalah bagian dari hak bagi sesuatu yang dianjurkan. Baliyatrubu balik den pure baliyatrubu fi haqqil mar'ati ing dalem hae bojo wadon mutlakon halim mutlak, apalagi seorang perempuan, seorang istri itu mutlak harus celana dalaman, celana dalam. Fafil hadisi mongko wis tetep ing dalem hadis inna imra'atan sak temene wong wadon iku soroat. Inna imra'atan soroat sak temene ana wong wadon kang pingsan ala ahdi Rasulillah ing dalem zamane Gusti Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fangkasafat mongko banjur nyingkap, banjur buka pakaiane faizan mongko ari kalane ditemoni hiya utai wadon mau sing buka pakaiane mau bisarawil kelawan nganggo celana dalam, ya tegese ora buka terus ketok barange, ketok kemaluane, itu tidak, karena dia menggunakan celana dalam itu di masa zaman Rasulullah. Faqala sallallahu alaihi wasallam lan wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahimawis welas ase sapa Allah taala rahimawis welas sapa Allah taala al mutasar wilati yaiku wong kang padha nganggo celana dalam min umati saka umat ingsun dari Gusti Kanjeng Nabi. Jadi Allah taala iku paring welas asih maring wong-wong kang nutupi kemaluane kelawan celana dalam. Waqala monggo wis dawuh sapa Abdul Malik yustahabu den sunatake lil mar'ati kedue wong wadon apa lubsus sarawil oleh nganggo celana dalam idza rokabat ari kalane nenunggang ari kalane
mengendarai sesuatu, au safarot utawa lagi lelungan jadi musafir. Ini disunahkan untuk selalu menggunakan celana dalam. Jadi kalau dalam konteks dulu naik unta, naik kuda atau naik keledai, naik unta, keledai serta kendaraan yang lain itu ya menggunakan celana dalam. Karena apa? Karena nanti kalau khawatir kalau jatuh tersingkap pakaiannya, tidak pakai celana dalam, kasihan yang melihat. Mesake sing nyawang ida rokibat au safarot atau sedang dalam kondisi bepergian. Khifatan krono wedi kuwatir, ingkisahul aurat tersingkap terbukane aurate wadon, ida soroat ari kalane pingsan sapa wadon. Jadi kalau konteks kekinian ini mas santri putri kalau naik sepeda motor apapun jenisnya ya ini harus menggunakan celana dalam, jangan hanya menggunakan rok saja, rok-rokan berungkut tetapi tidak pakai celana dalam. Nah, ini tidak boleh, dianjurkan tetap harus pakai celana dalam karena dikhawatirkan kalau terjadi penyingkapan bawahan berupa rok, tentu bawahan rok itu ya pakaian bawah untuk perempuan itu kalaupun tersingkap itu masih ada pengamannya ya segitiga itu dalam bentuk celana dalam. Wa amma ghairar rukub utai anapun sakliyane ora mengendarai, ora gek apa ku jenengane mengendarai kendaraan, ora gek nenumpak, au safara uta ora lagi lelungan, fal muazziru mongko becik nggawa kain. Jadi kalau konteksnya sekarang itu ya cukup juga menggunakan jarik, sarung ya, sarung santri. Itu jadi itu cukup sakniha kahanane wadon. Jadi kalaupun tidak bepergian, tidak mengendarai kendaraan apapun, misalnya di rumah nyantai, itu cukup menggunakan ya kain itu berupa sarung atau apa. Jadi tidak pakai celana dalam itu boleh. Faidai qala Ibnu Qayyim isdau sapa Ibnu Qayyim rawa ar-Rasulillah ruwiya an Rasulillah dan riwayatake ar-Rasulillah sang Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anahu sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku labisa as-sarawila wis nganggo sapa Rasulullah as-sarawila ing celana dalam. Gusti Kanjeng Nabi ya make celana dalam wakan ulan wis ana sapa para sahabat kabeh ana iku yalbasunahu padha nganggo sapa sahabat kabeh hu ing celana dalam fi zamanihi ing dalam zamane Rasulullah wa bi idnihi lan kelawan idine Rasulullah. Jadi para sahabat itu juga menggunakan celana dalam atas izin Rasulullah. Qala ba'duhum wis dawuh sapa sebagian ulama wa mimmalan setengah seko riwayat yarji'u dan balekake yarji'u bali anau sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku lubsuhu tegese nganggo sidi amarohu bihi amarois perintah sapa Rasul bihi kelawan kon nganggo celana dalam faqat akhraja
Aqili. Faqad araja mongko temen skriwatake sapa al Aqili wa Ibnu Adi lan Ibnu Adi fi al Kamil ing dalem kitabe al Kamil wal Baihaqi lan Imam Baihaqi fil adabi ing dalem kitab adab an Ali saking Sayyidina Ali karramallahu wajhah marfu'an hali marfu nyambung maring Gusti Kanjeng Nabi ittakhadhu as-sarawilat ittakhadhu padha ngalapo sliramu kabeh as-sarawilat ing pira-pira celana dalam kon nganggo celana dalam fa innaha krana sak temene celana dalam sidi utawa pemeneh to segitiga jadi ya faina krono sak temene pakaian segitiga rupane sidi mau celana dalam iku min astari thiyabikum setengah seko pakaian kang rapeti mungguh pakaianira kabeh wahasonulan bisa ngreksa bisa njaga biha kelawan sidi mau nisa akum ing bojo wadonira kabeh ida kharajna alikalane lelungan sapa bojo wadon. Jadi kalau di saat bepergian atau mengendarai kendaraan ini ya harus menggunakan sidi. Ini sebagai pengaman. Dzakarahu wis nuturake fil jami' Dzakarahu wis nuturake fil jami' ing dalam kitab jami' qala as-Suyuti yaiku Imam Suyuti dawuh fi auliyati ing dalam permasalahan celana dalam iki mau wa awalu utai kawitane wong labisa kang nganggo yang memakai orang yang pertama kali memakai as-sarawila celana dalam yaitu Ibrahim alaihi salam yaitu Mbah Ibrahim alaihi salam akhrajahu wis ngriwayatake ing akhrajahu wis ngriwayatake sapa Waqi Imam Waqi fi tafsiri ing dalam tafsiri an Abi Hurairah saking sahabat Abu Hurairah. Jadi bersumber dari sahabat Abu Hurairah, Imam Waqi itu meriwayatkan di dalam tafsirnya bahwa orang yang pertama kali membiasakan diri menggunakan celana dalam yaitu Mbah Ibrahim alaihissalam, Nabi Ibrahim alaihissalam. Wa dzakara lan wis nutur sapa al-alamah Ibnu Dzikra al-alamah kang alamah Ibnu Dzikra iku rupane Ibnu Dzikra annal Imam al-Jalil sak temene Imam Jalil Asy-Syarif kang mulya al-Majid al-Asal Maulana Abdullah bin Thahir yaiku rupane Abdullah bin Thahir itu wis ngriwayatake sapa Abdullah bin Thahir suila arikalane den takokake an lubsis sarawil saka hukume apa to hukume nganggo celana dalam utawa nganggo sidi hal huwa sunnatun amla ana to nganggo sidi iku nganggo celana dalam iku sunnatun perkara sing sunah utawa ora fadhaba mongko banjur tindak lunga Sopo Abdullah bin Thahir ila dari syaikhihi maring daleme gurune Abdullah bin Thahir. Sopo gurune yaiku Sayyid Ahmad Al-Manjudi. Sayyid Ahmad Al-Manjudi iki gurune Abdullah bin Thahir. Fasa'ala mongko banjur takon sopo Abdullah bin Thahir yaujatahu ing garwa putrine Ahmad Al-Manjudi Sayyid Ahmad Al-Manjudi fa abaradu mongko banjur paling kabar sapa garwane Ahmad Al-Manjudi anahu sak temene Ahmad Al-Manjudi iku kayal basuhu ya kaya nggunakake utawa nganggo celana dalam tarotan
saambalan wayat rukuhu ukhra lan saambalan kang liya uga kadang-kadang ninggalake celana dalam. Ateges Sayyid Ahmad Al-Manjudi itu kadang-kadang menggunakan celana dalam tetapi kadang juga meninggalkan celana dalam, artinya tidak menggunakan celana dalam. Jadi kadang nganggo kadang tidak. Fa'ajaba as-sa'ilu mongko banjur paling jawaban sapa Abdullah bin Thahir, karena sing ditakoni itu Abdullah bin Thahir, Imam Abdullah bin Thahir ditakoni marang seseorang, maka kemudian dia menjawab fa'ajaba as-sa'ila maring wong sing takon bi anahu kelan sak temene Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana wis ana sapa Gusti Kanjeng Nabi kono akana ana iku yalbasuhu nganggo celana dalam tarotan saambalan wayatrukuhu lan yo ninggalake orang nganggo celana dalam ukhra ing ambalan kang liya. Jadi kadang make kadang tidak, itu langsung tegas. Sapa jawabane Abdullah bin Thahir lama ya'lamuhu min siddatin. Jawaban Abdullah, padahal Abdullah bin Thahir itu waktu itu tanya kepada gurune rupanya siapa? Sayyid Ahmad Al-Manjudi. Sayyid Ahmad Al-Manjudi itu pakai celana dalam enggak? Oh, ternyata kata istrinya bahwa beliau itu kadang menggunakan, kadang tidak, kadang memakai sidi, kadang tidak. Langsung siapa? Abdullah bin Thahir menjawab kepada santrinya, tak omongi le, Gusti Kanjeng Nabi iku kadang yo nggawa sidi, kadang juga tidak. Lho kok saged ngoten? Jenengan saged menyimpulkan begitu. Lama ya'lamuhu krana ngerteni sapa Abdullah bin Thahir min sijati tajridi syekh krana bangete oleh ngerteni mendalami Syekh Al-Mazkur litibai sunnah, karena memang Sayyid Ahmad Al-Manjudi itu selalu mengikuti sunnah. Jadi saking hati-hatine, saking pahame watajarrudihi fiha lan oleh ngerteni, oleh pahami betul Sayyid Ahmad Al-Manjudi itu fiha ing dalam ilmu hadis. Jadi tidak diragukan lagi bahwa Ahmad Al-Manjudi itu ketika melakukannya itu mesti nyontoh Nabi. Jadi intinya bahwa ketika Sayyid Ahmad Al-Manjudi itu kadang menggunakan celana dalam, kadang tidak, berarti langsung disimpulkan bahwa Nabi pun juga melakukan hal seperti itu. Rufi'a bismillahirrahmanirrahim wa fi nazhata al-khatimi lan tetep ing dalam kitab Nazhatul Khatimi manasahu ing perkara kang wis den critakake Rufi'a li mufti al-Islam, diangkat saka mufti al-Islam fi adyari al-Qudsiyah ing dalam desa kang bersih fi diaril al-Qudsiyah. Sapa iku al-muftine mau? Syamsuddin Muhammad bin Al-Ladghan. Soalin yaiku ditakoni berkaitan dengan hukumnya sidi. Ngomong ke sidi luar biasa ning kitab iki. Celana dalam banyak sekali riwayatnya. Jadi sangat hati-hati, sangat rinci Islam itu dalam hal menjelaskan hukum sesuatu. Wa huwa mongko dawuh sapa Syamsuddin Muhammad bin Al-Ladghani, madza taqulu dos pundi to panjenengan dawuh ya Imam Asrihi, Imam Asrihi ing dalem mangsane, ing dalem zamane
ya faikon bil ilmi nggih panjenengan faikon ingkang landhep ingkang dalem ingkang tumancep bil ilmi kelan ilmune ahla darihi ya maring ahli zamane dadi sezamane antau tai panjenengan alladzi nggih piantun qad khusta teman-teman sampun merkoleh panjenengan jenengan menika sampun napa menika dianugerahi sampun merkoleh sudah dapat fadlan keutamaan wafiron ingkang sempurna ingkang merambah wis terkenal jenengan ingkang kagungan keutamaan ilmu wafaha angka lan sampun sumebar angka saking panjenengan apa atrudu min nasrihi sumebar wangine wangi keilmuane niku jenengan sampun sumebar wis kuncara jenengan niku wis kuncara wong alim. Halla bisa niki pitakone ini kemudian pertanyaannya halla bisa asirwala toha mustafa ana to sampun ngagem sidi atau celana dalam toha mustafa yaiku Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hal yusannu lan ana to dipun sunataken apa lubsuhu oleh nganggo sidi celana dalam bisa trihi kelawan oleh nutupi jadi celana dalam itu kanggo nutupi barangnya mau amla sunat napa mboten nganggo celana dalam wa ajilan age-ageo bil jawabi kelan jawab sayyidihe tuan ingsun bisuratin kelawan age-age jawab tuhot mongko bakal merkoleh panjenengan bituli ajrihi kelawan dawane ganjarane jawaban panjenengan fa'ajaba bima nassahu fa'ajaba mongko banjur paring jawaban sapa Syamsuddin Imam Syamsuddin Muhammad bin Al-Ladghan bima nassahu kelan apa kang wis den nasahake aku ngucap sapa ingsun anal Mustafa sak temene Gusti Kanjeng Nabi pilihan Qadistaro teman-teman wis tuku sapa Gusti Kanjeng Nabi. Jadi Gusti Kanjeng Nabi iki wis tuku dadi duwe celana dalam iki duwe. Zaka ing mengkono celana dalam walam yalbashu tetapi ini orang nganggo sapa Gusti Kanjeng Nabi jadi jarang memakai walam yalbasu lan orang nganggo sapa Gusti Kanjeng Nabi kotu saklawase Gusti Kanjeng Nabi ndak pernah pakai celana dalam fi umrihi ing dalam umure salawase umure kama as-samuni kaya dene perkara as-samuni Imam Samuni haka wis nyeritakake dalika ing mengkono Gusti Kanjeng Nabi fi Hasyati Syifa ing dalam kitab Hasyati Syifa. Jadi kata Ibnu Samun ini juga menjelaskan bahwa Nabi itu punya celana dalam tetapi tidak pernah dipakai. Ini satu riwayat mengatakan begitu. Fasud mongko cegao sira anukrihi sange wong kang ingkar maring keadaane maring contone Gusti Kanjeng Nabi mau. Qalu padha dawuh sapa ulama wa ma fi al-haddi lan anapun fil haddi kang wis kelaku ing dalam kitab haddi min libasiha saking oleh nganggone celana dalam. Jadi para ulama di dalam kitab al-haddi itu menjelaskan bahwa Nabi itu juga menggunakan celana dalam. Fadaka mongko ing pendapat sing kaya mengkono fadaka sabako pendapat sing kaya mengkono mau bilih Gusti Kanjeng Nabi ora babar pisan ora tau nganggo celana dalam iku kolamin lam yadrihi yaiku minangka dadi kalam kang ora disadari ateges
sing luwih bener yaiku ya Gusti Kanjeng Nabi uga memakai celana dalam. Nah, jalan tengahnya adalah ya kadang make, kadang tidak, sebagaimana yang dilakukan oleh Sayyid Ahmad Al-Manjudi ning dhuwur mau. Walubsuhu utawi nganggone celana dalam iku sunatun, disunahake. Sunatu Ibrahimah, yaitu kesunatane Mbah Ibrahim alaihissalam. La baksa bihi, mongko ora dadi ngopo bihi kelan celana dalam. Falbas, mongko nggunakake nganggo sliramu li ajli satrihi, karena arah oleh nutupi barangmu, kemaluanmu. Ngono dadi disunahke ya nggunakake celana. Jadi kadang-kadang nggunakake, kadang-kadang tidak. Nah, ini beberapa penjelasan yang terkait dengan hukumnya menggunakan celana dalam. Jadi kalau mas santri misalnya enake gawe utawa ora, nah ini kalau di saat tidur, misalnya di saat mau tidur di kamar sendirian, nah ini cukup menggunakan kain, bisa menggunakan sarung atau rok ataupun yang lainnya. Baik, saya kira kita cukupkan kajian kita pada hari ini, dan selanjutnya kita baca kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.